ketoke sama iki. Ya ketoke meh dolane sendang manas diucet kiri. Lah iya to. Padahal awak dhewe ra ganggu lho. Ganggu sapa lho? Ganggu dhek sing wis dadi bojone wong liya. Oh alah cuk, awak dhewe iki jek cilik. Aja mikir ngono kuwi. Mending awak dhewe sinau sing sregep. Karo pendak dinane kuwi iso mbantu wong tuwa. Ngono lho. Lah aku gur melu-melu kok sing nang internet cae. Ya nek nggunakne HP wis digunakne nggo manfaat. Kaya to tentang wawasan dan ilmu pengetahuan. Ben iso bermanfaat karo liyane. Zaman saiki beda karo zaman dhisik. Cah cilik saiki wis dicekeli HP. Wedine digunakne sik ora-ora. Beda cah cilik mbiyen. Dolanan iki mung layangan, bal-balan, delikan, bekel, yoyo, pong-pongan, gangsingan, lan sak liyane. Di balik kuwi, dolanan-dolanan kuwi mau ngajari awak dhewe iso rukun, kanca-kanca karo tangga-tangga. Seru, aktif gerak. Beda mbi jaman saiki. Dicekeli HP, dolanan PUBG, Free Fire, Mobile Legend, dolanan yang karo turon. Mantep kuwi. Suwon ya. Ya icu. Lho, kaya aku iki lho. Senajan HP ku apik sak Asia Tenggara, tapi tak gunakne sing manfaat. Tapi ra tak gunakne sing ra penting, sing ra neko-neko. Jos kandas lek. HP ku iso ngerti cuaca saiki, iso ngerti lokasi dhewe saiki. Lan sak liyane, HP ku ya iso ngerti aku sapa. Apa iya ndang coba? Hei Google, aku iki sapa? Kue anaknya glendosek bagus dewe. Tenan ora kuwi. Kowe mesti nyogok Google. Ya ora nyogoki dosa. Ora pareng WK. Nang coba tekono Google. Dhewe iki saiki nang endi? Yo, hei Google, aku saiki nang ndi? Kue saiki nang kebon binatang. Penghuni nesek tekok aku. Wow, Alarm berbunyi. Nang andek sendang ngenek harta karun. tenane. Pojokan enek bak kuning. Tokerono, pilihono. Iso diijol nenang santoso rosok. Oke, tak rono. Ya cah, melu aku. Nang ndi? Golek harta karun iki. Wah, mantep iki. Kowe melu ora cup? Wah aku gak iso i. Lah ngopo? Meh niliki. Niliki sapa? Kepo. Niliki dheke. Deke sapa? Dheke sing dadi korban janji. Oh, badah tenan.